asik-asik. Paripa yang Cinawi rakyate adem ayem adem ayem warga masyarakat kene lu didongaken lu. Oh ya jelas adem ayem nyatane kena sing kakuan adat ya lagi seneng banget. Iya seneng banget. Alhamdulillah wis carane Islamna putrane. Iya wis diketok ya. Iya dibuang. Buang Apane sih ya? Pokoknya sudah ganti model. Aku ora melu-melu lah. Lah ya aku kepengin kaya jane to. Alah kok lah malah kok sepit-sepit apane? Bingungi kok lho. Nyosen aja semene tapi anak. Nyosen aja semene anak lho. anapane Anapane kok? Apane sih ya? sepitane. Yo. Ayo. Aman. Apa aman? Aman tenteram. Aman tenter masyarakate. Iya bener. Silir-silir neng pantai lokan. Oh ya. Ayo. Asik-asik. Asik-asik. Awas. Lo banter. Asik, asik. Ya. Oke, oke, oke. Oke, oke, oke. Oh, ayo. Pancen subur makmur ning tanah Jawi kemaripang long Cinawi rakyate adem ayem aman tenteram silir-silir ning pantero gending. Apa ya nu ciri khas apa yang ger ya? Tolonglah. Angger gerep mandek mesti banteri do. Aja pada gelut. Santai. Damai-damai. Iya kudu damai. Mulane nek pada latihan kowe mangkat. Jong domong wingi pura kober dene ya ora mangkat. Dikasih kena iya. Dilajengaken mali monggo napa niki? Niki pantai Karo pikirna ke lagu seliraimu penyanyi wes. Nek ora ya engko tegarap telung dina maning. Dapat tayu Banjarnegara. Iya. Sugeng dalu ki kakek Bapak Kapolsek. Yo. Bapak Korat dan Pramaya.
lanjut yuk. Iya iya. Ser ser. Oh, ya, tarik yuk. Senajan lepaku gunungan nyoba main. Ya, asik kasak gesek kasak gesek kasak gesek. Oke, suwun wah. Jan kayeng temenan. And I had time to think about it. It's too much bullshit that's Yo Presiden. Tarik Fitri. Ya. Yo. Sengatan tompo. Jamane semono. Ayo lu, joget maning lu. Cahaya budaya. Yo, esat, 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 esat. Yo, yo. Ya, ya. Syar. Aduh, rezeki ya kudune dilakoni ya. oh kayak mongko liyan sing maringi suwe-suwe. Iya iya. Ya sesuai karo miki cakepane ya. Yen rezeki ana sing maringi. Iya mengko belulu arep Iya. atraksi. Iya. Kok bisa ngapa lu? Oh, ora menekke ngono tekan ngono sana Aduh, njeluk. kelasi temen. Ana sing arep bayar kularang. Iya iya iya. Tapi sikile posi tugel. Loh, belasi. Apa temen. Ya ora lah. Aja lah kaya gunane ya menungsa. Iya kok. Iya. Lah kowe pacare wis nusul. Lah terus. Kon bubu disit to li miki nek Desawer kowe Mbak, desawer kowe. Iya. Toli miki disimpen disit kon bobo. Aduh. Allah malah Alah takoni njaluk apa? kowe engko malah Kowe mimi susune udah susu sapi. Hah?
Susu beruang. Beruang. Eh? Oh alah, jaluknya sing nyut-nyutan ya. Ya. Duit arep jaluk lagu apa jajal ditakoni dicit. Lagunya apa, Mbah? Coba lagunya nopo, Lagunya Mbak? apa? Wah, Oh, iya, iya, wis. kepenak banget malah ya. Yo, sambung. Lagu bodoh-bodohan. Yo. Yo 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 yo. Dilanjut bareng Cahaya Budaya. Jos Marco Jos. Yo. Yo. Jan pokoknya semangat orang kaya Siki nang kene nggone. Nun. Nggih, monggo Fitri ya. Suwun niki gelang kalungnya sampun, Bos. Ya, Jan. Lengger siji lejeh banget nah, Jan. Pancen. Kalian jamu ngaman niki. Iya, lah gue sih marah kena. Oi, lo, wah lo, nanem. Lo, mangyan ya. Mengko rumangsane mengko iya kok Asok bae asok. kok jam 12 mlebu wit growong kowe yo Iya. lo iya ye apa iya oh ya gajah
sing ora ketok. Aja terus suwe wong sing legen be ora kurang kolendang abangku yanti kurang Yo. Ciwit-ciwitan mas, ciwit-ciwitan. Kalau diciwit jarene sayang, pancen ayu-ayu modele prawan saiki, sandangane model-model dasar ayu konal kanel. Yo. Lo. Ya. Mangkat.
paling tinggi, paling tinggi gunung berapi. Dukun mana yang paling mandi, badan sendiri.
Oh elo Sekar kadung Sekare kadung Kadung esa Mayang-mayang Timbang bingung Ayo pada gembira Elengana Budayaning bangsa Banyu masan bisa gawe bunga Sekar kadung Sekare kadung Dodandung Kawulane Sekare kadung Semayang mayang Sekare gadung Gadung esa Mayang-mayang Timbang bingung Ayo pada gembira Elengana Budayaning bangsa Banyu masan bisa gawe bunga Sekar gadung Sekare gadung Dodandung Kawulane Sekare gadung Semayang mayang ya Yeke yeke ye Seke seke sek Awas Ya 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 Yo
Sekar gadung Sekare gadung dodandung kawulane sekare gadung semayang mengayang iya ayak itulah aduh ser alalalala sor buka sidik Allah awas sor keol maning ya sa Sekare gadung gadung esa mayang-mayang tembang bingung ayo pada gembira elemana budayane bangsa Banyumasan bisa gawe ungan sekar gadung sekare gadung dodandung kawulane sekare gadung semayang-mayang esot ekot-ekot esot-esot